Enggak, Pak. Apa cuma rumah? Habis rono desa ya, Pak ya? Enggak ya? Enggak. Kok bajing kok apa? Ampuh. Di mana, Pak? Cari yuk geli terus oke. Budin ayo ni
Kok tau? Cari. Kli. Ayo terus. Keterus dusu ae kono kuwi akeh gerane ya. Terus mlayu karo mlayu. Terus. Oke. Wui, celui terus. Yuk.